Rapet guang. Oh. Awakmu golek apotek terdekat, golek Nilco spesial. Lah terus gunane banyu ki nggo apa? Kuwi syarat, Dut. Enggak ngono Nilcone gak merasuk. Mbahmu ijek urip ora? Jak apa pateni, Dut? Tak pateni. Aku gak repot tak pateni. Engkang pundi Pak nyuwun sewu nih diselingi kalih gending-gending tembang-tembang. Tembang-tembang ono Nggih. iki masyarakat utawa perangkat juga semuanya aja mengendaki ada musik. Oh nggih leres. Nah aku neng Nganjuk ki dijaluki musik oke, klasik ya siap. Oke. Nggih. Mulai iki gandeng dijaluki musik ya digunakake musik. Nggih leres. Iso nyanyi ora? Wah, saged. Niki wah sakniki pengebas. Apa ya? Nggih, alhamdulillah. Rupamu Pengebas Sing tak kok. meh padha karo pengendang tipung lho. Hah? Ngendikane kok jenengan halus to? Karo ngene kok rupamu. Apa tak bales rupamu dhewe aku yo ora mentolo. Ojo. Aku ora mentolo mboten kok guyon Pak nggih. Mboten ampun Pak. Ya kan. Karo tukang tipung meh padha rupamu. Beda Pak, niku gak ada gulu kok. Oh iya. Cilik-cilik Suwun. Jenengan dilongkar angger lemu ki nok ngene. Ora iso aku duwe gulu celuan met aku met. Pakai kok. Apa? Enak. Iya Dodok. Dalem. Ya. Bahasa pira? Anak Ciamis kuliah nang Surabaya. Kalau ada sinden manis boleh nikah sama saya. Anak Kalimantan kuliah nang Kertosono. Masih yo ora prawan. Rondo-rondo yo ora apa-apa. Mangan gedang-gedange ulin. Apa dalang ora oleh pingin. Agene. Mangan gedang-gedange ulin. Apa dalang gak oleh pingin. Enek sawah karek panene. Salahe nggawa bojone. Sing penting pesenku siji. Apa? Aja mbok kon baleni. Banyak apa? Aku gak apal kok. Spontan iki dibaleni ra iso. Lah apa kowe iki ora ditone bojone apa? Boten. Lho cah losok Pak. Padha nang jenengan regane nang ditone bojone. Bojone wedi nek konangan. Yo, Yo. mbok sing primpen. Primpen itu Boten guyon. Iki lapok ya. lap goblok. Kayak wedi karo bojone. Ora wedi aku ngajeni, Pak. Ngajeni beda tipis karo wedi kowe. Ya meh padha lah. Ya paling gak awake dhewe karo bojo iki kudu sungkan lah. Aduh bojo kok samat jane kok. Ingkang pundi Pak keparang jumeneng menika pesindhen. Anu nganggo musik. Musik Musik, mawon. musik. Oke. Ayo kuncine apa njalukmu? Kowe musik kok ngetril. Kowe pirang-pirang dino kok seneng karo aku kita. Seneng mulane kudu tak rabi kowe. Oh, jangan. Jangan kan itu. Dang, kucine dang. Sinten ingkang kepareng jumeneng? Jack 12. Wah, iya. Baik hadirin supaya berbahagia. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Tak panggilin pesindeng cantiknya Jawa Timur Indonesia Jawa. Artis yang berikut ini, artis yang merupakan Berikut. artis yang berikut ini yang merupakan Apa iki? Akhirnya artis berikut. Lah kula ngendi kan? Berikutnya baru Berikut. Ah ngomong piye? bekirut. Kuwi kleru. Bekirut nih. Kuwi gejala stroke. Stroke apa yo? artis yang berikut ini artis yang sangat istimewa. Yo, tak panggilin ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Yo. Sinten Pak? Kok sik to? Kowe tau nonton orkes ora to? Nate lah wong kene bekas. Pantura ka lho. Lah nggih. Kalek MC Muni kan mesti metu kokadan metu ekone to. Iki mboten Parah dhisik ya. Kayak nek kudune ngono kuwi. Oh, meneng menggema. Menggema. Siaran. Sone setel. Tak operator tak omongane ya. Jack 12. Lah ngoten Mas. Cocok Mas niku cocok. Pun kula anu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dan yang ada. Endi? Loh kok endi piye to? Eko kok delap men to kowe Aku Eko. golek-golek. Oke. Selamat menikmati dan yang ada. Di sana sudah ada buah belimbing. Belimbing. Bimbingmu nyawu ngeruk to.
Mrenges terus. Lah karek eko ora rekoso kok cerewet to kowe iki. Wet. Nah. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Iku jak bantahan. Dan juga hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek kadokmu. Kecantol. Suwek. Eko dek ngono to, Mas? Eko syariah, Mas. Eko syariah. Eko ya bang eko syariah. Eko yang tetap menjaga kesopanan. Oh, nilai Islami. Iya. Oke. Hati-hati yang ada di bawah situ. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Kenapa? Kenapa? Nyapa Bu kita? Bu wis bayangne. Walah, masa wow. Iki ngawur. Gak ora oleh jorok kata-katamu horor. Lah kowe MC niki iso tenan apa ora kok main eko iki. Mir, MC iki dari pertama sudah harus mendapatkan perhatian. Perhatian. Paling enggak suaranya digede nih Siti. Oh ngono. Piye? Oke. Ya ra. Iya ya, Pak. MC daerah Pelanturan. Planturan iki Sarunge Panturai Pelanturan. Planturane sapa? Om lho, om. Omi apa? Orkes Melayu. Oh, apik kuwi. Orkes main sing delok udah Melayu. Lah nyapa? Ya wedi lho. Ayo. Baik saudaraku, tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis asli kelahiran kota Magelang. Ada si cantik. Mas. Hah? Pengennya MC-mu yo anu guyumu kedawan. Lho MC dangdut ngono to. Ya dangdut tapi lek guyumu kaya ngono kuwi kedawan. Sementing kata-katane guyune cukup sithik wae. Oh. Aja dawa-dawa, sithik wae. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin artis yang sangat luar biasa. Istimewa kali ini di Kemloko Legijo. Ada siapa dia? Kaget aku. Win jebol kendanganmu kowe. Aku paling seneng dhewe iki. Nyapa tenang sing ada nyeklik. Benar guceng kok ulang ngeten-ngeten kok pripun to? Kok malah pini sini. Aku melu kaget lho mau. Lah nggih kula nggih kaget. Ujare kon Siti kok malah di Ya maksudnya aja siti-siti, aja dawa-dawa. mangel jalanmu. Sedengan. Pak Lurah sing nangkap biasa. Ya sedengan. Cukup. Yo, kali ini kita panggilkan salah satu artis istimewa untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Si cantik dari kawasan kota Kediri, Cok. Siapa dia kalau bukan? Tapi Iki sono Pengki MC apa cah mengi to jane? jadi sedengan. Gila. Ada Wartini. Apa kok Wartini? Kapok tenan. Jenenge wek sinden kurang nek Wartini. Lah sapa? Iso Wartini. Padha karo ngelokne sendene jenengan iki, Pak. Jenenge sinden kuwi apik-apik, Dwi Kurniawati ana. Apa sapa jenenge kuwi? Prima, ana Okva, ana Mayang Anjarsari, ada Wiwi Ernawati, ada Uun Juwandari. Dan juga yang terakhir ada Boas Salosa. Masa buas salah tapuk. Tukang bal-balan, Cuk. Gak aku gak. Upomo. Ya lu sepuro Pak Kakung. Iya nak Pak De. Ya mbak ya jeneng wedok iso buasa lo sama menyerang bal-balan lo adohe lo. Iya lah. Nah itu terkenal loh. Boas Salosa Kurniawan Dwi Yulianto ngono kae. Ada Mbak Dwi, ada Prima, Karisma, Tornado, Suzuki, Honda. Perdelu. Terakhir. Kotruk banget lagi. Lah yo mbok terusne ae kok. Ayo, foto langsung. Sing paling muda sendiri ya. Muda. Paling muda sendiri adalah Mbak Prima dari Kota Ngawi. Disupport musik yo. Sepot. Ya. Prima. Hu, hi. He, ho. Permisi, Mbak. Namanya siapa? Prima XP. Menengo to we.
Iki masih kelas 3 SMKI SMA. Niki Lek garap rada alus. Iki mesti jek ora ngerti apa-apa cah iki. Namanya siapa? halus met, halus sih ra ngono. Hah? Selamat malam, Mbak. Sini sayang, sini. Oh. Cek. Oh, ini aja. Kung ngurup. Korek, Pak. Korek nyambut. Loh kok yang takbar masalah anu mulia. Betul masalah nggih, Pak. Dagelane setunggal betul masalah nggih. Iya. Mulia. Ora kudu ganduli, perekonomian ada di tangan saya. Oh, kamu habis makan apa, Nak? Es krim. Oh, es krim apa, sayang? Iki. Enak enggak? Rasa jer-jer. Kok jer-jer? Eko mau. Selamat malam, Mbak Prima. Iya, selamat malam, Ya Cak ampun. Dodo. Loh, sudah kenal saya? Iya, sudah. Mbak Prima, ya ampun, baru kenal aja ada apa? Baru pertama kali aja kelihatan apa ya? Lebih cantik banget seperti itu. Wow, Iya. apa iya? Iya. Kamu aslinya dari mana sih? Dari Ngawi. Ngawinya sebelah mana? Ngawinya sebelah sana. Oh iya, kalau sini kan Ngawi sini. Iya, ini di Nganjuk. Pada goblok kita ya. Terang lu pernah goblok-goblok. Tua kok Mbak Ngaprima ya? Gimana kabarnya, Cak Dodo? Kabar aku baik. Baik, Teman kita yang namanya Supri itu di mana? Supri. Iya. Itu, minggat. Minggat. Iya, minggat. Katanya itu kecekel maling ya? Apa ya? Iya, Supri. Bobrok ya? Ya mungkin. Supri sapa? Supri wireng kayak. Supri niku asli kok. Oh iya. Ning asine Supri ya Mek. Oh, heeh. Oh alah Pri. Oh alah kok. Dalang sesepuh lho. Sesepuh lho. Wis ora anak karo sepuh. Lah nyapa kok malah jangkar. Sepuh ya ora kajene sing nom. Ya kwalik celuk. Yo. Sing nom kajene Mbaknya sepuh. sudah lama ngemut beling. Loh, kemot bileng piye ta, Mas? Iku lho. Iki cah modern zaman sekarang zaman now. Namanya behel. Ben piye? Ben giginya rata bagus. Ora percaya bojoku tak kono malah murat mare tok. Loh, nganggo kawat apa? Anu itu toneser. Ukuran 8. Lah kowe iki karek. Wah, kowe karek nambahi cor-coran apik kuwi bojomu. Engko bak semen. Ya ora apa-apa, gatuki wae. Dek Prima. Cak Dodo tadi udah makan? Udah. Udah makan? Iya tadi sama ikan. Sama ikan? Kamu tahu nggak tadi nasinya bagus banget tuh. Gimana itu bentuknya? Nasinya Di kok sini- bagus? Nasinya itu ada nasi kotak, bentuknya kotak. Kotak? Iya, Iya, kotak. iya. Kotaknya gimana tuh? Kotak-kotak. Kotak-kotak. Tadi kesini sama siapa kok? Kayaknya ada temennya Ini gitu. aku bawa ini. Nggak kelihatan siapa Ini ya? pesanan kamu. Kamu kan minta boneka Monke. Kak kayak nggak Iya. boneka mon kayak ini. Monke nggak boleh nakal. Nanti nggak boleh dikasih pisang. Oh. Nah, yang bagus coba kasih jalan. Ini yang kamu minta. Coba ini ditarik tangannya, tarik ke atas. Tangannya tarik ke atas. Tarik. Nah, ajak jalan. Tangannya ajak jalan. Nah. Suka ndak kamu saya? Suka ben seneng Dek. Hanya apa kowe kudu nesu? Ora apa-apa wis tuwek wirang ra Mas. Ora sing ngomong badan kuwi ora trimo. Oh. Kowe ape piye? Ora piye-piye. Aku jadi takut. Takut sama endok ini. Pertama ndok. Sendok. Iya, nglamak sih. Omong aku sapa? Sejatine. Sampeyan ra ngerti sejatine kayak sapa? Sopo kai? Kayak ngono bakul terong. Bakul terong? Iya. Kamu bakul terong ya? Iya, tapi tis. Apa kok tis? Terong cilik lho. Nyuwun sewu Mas, kuncine Mas. Wah, iki lagi seneng aku. Suwi ra krungu swara fales. Iya. Sing rukun lho. Aja kaya liyane lho sing rukun. Buyan. Koprok gedeng e. Jak salaman omong. Aku wis ape-ape mbek kowe. Iya, iya, iki lho kuncine Kowe apa? tetep aminor Mas. Wah, iki lek amin. Gak yakin aku. Kowe menenge to Mas. Iya, iya. Aku wis gak yakin aku wis nyanyi. Sayang. Apa Iya. iki? Kono ki ngetutne awakmu, blok goblok. Sok Sayang. Iya.
Apa kowe krungu? Kowe ngrayu apa ngelokne? Wah, sayang, apa kowe krungu ki Mbah Kebudek? Lagu sing romantis akeh kok golek sayang. Apa ya kowe? Kowe aku ora krungu swara fals. Wong ayu tresna mugi narya tamba susah jro ning batinku. Sauri Dik. Sauri. Wong bagus antepno rasa batimu tresnaku tulus Kak Kuali to iki? ning kalbu. Pak aku sing muser iki to iki. Gak apa-apa diedit karo tukang syuting. Bukan anu sinden ki arep mindah kulkas. Ih enggak apa-apa kan penting kamu ada aku. Kamu sama siapa? Aku nanti golek dawa. Dewe dawa. Golek Anu, dhewe. gen rong setel, mayang adek. Dadi sak setelane Sak iku. setel aku kadang mendem apa? Orang setel Ya apa maksudnya gandenganmu kowe digandeng iki kok. Oke. Kok setel omben ae kowe tak kapok kowe iki kok. Karo mayang. Kayak mayang. Alah matur nuwun, Pak. Piye? Piraku pas to? Pas, Pak. Ki mau dina apa? Napa? Dinane apa ki mau? Setu. Niki kemis, Pak. Kemis. Bar kemis? Kemis mriko malih kula. Sayangku. Kok malah wedi. Iki sing wedok barang kok ya nyerot ae iki. Lho, Lah piye wong to? manise ngene lho, deloken iki. Lho. Yo sayang banget. Manise kaya ngene kok iso disia-siai lho. Tenan kuwi. Tenan iki. Sampeyan ra ngerti sejatine kuwi kok. Ngopo? Yo ya Allah deloken. Aku Pak, saya nggih niki dicepot lho to. Sirahe ya ampun sirahe iso gecol kabeh. Rak kene Ora biasa. apa-apa sayang yo. Sayangku. Katane. Guyon yo guyon aja. Kuwi anggone mustaka ingsun. Kondi kok. Pustaka. Kowe ngerti iki konti? Kowe kondi jupuk kok nggone daerah si wingit. Online lali ya. Wis to. Gak apa-apa sayang ngene iki malah ganteng kok. Ya Allah, Ganteng? ya Allah kayak Ariel. Masa? Ariel Peter Pan kan lho. Oh iya ya. Ya Allah. Musik. Se. Rungokno iki rungokno sayangku arep nembang iki rungokno. Sing apik ya sayang. Apa? Andai kau tahu. Iya. Oh sing wedok ya ngecek Aku ae. ya Isa. Ya sayangku cintaku ya ampun ya ampun. Sampeyan ya pengen? Kuwi fales bojomu kuwi suarane fales. Pales wi, wangop wis Apik pales kok. bojoku. Wis gak apa-apa tapi aku cinta kok. Ya sayangku ya. Mumpung durung kadung, Nduk, dipikir sik. Wong tuwek gur iso ndongakne sing apik pisan kanggo selawase, aja sampe ndek bojo kaya beruk. Wis gak apa-apa peh gak duwe gulu tapi aku cinta. Lho aku nek sekali krungu kunci. Sak pira Mas? Anu unju. Unju kuwi apa? Unju. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku Se. telah Enek tragedi iki. terindah lama Padine wong serek kuwi. Sabar sayang. Sabar ya. Sesuk tuh Mas Neng sabar. Malam ini adalah ada kejadian aneh yang mana ini adalah adab dari teman laknat. Semoga beliau diampuni. Guru. Apa kakak pertama? Ini bahasa apa? Aku bar to. Guyonmu jelek. Nyapa toh? Aku gak lek. Wes to rasa mbok pikir engko tumbas neh kaya dagelan tipis iki. Neng kene genter gak ngatasi lho kon kono. Wes to kaya dagelan tipis online. Sayembara. Apa? Marang sapa wae yen iso njukukno aku blangkon kuwi lho Lek ya. Yen lanang tak anggap dulur sinara wedi. Nek wedok bakal tak rabi. Nek wedoke tuwek. Pek kowe. Ditadene lintang asmara ya, Kang. Moh
Lagu sing anyar no. Adune dhek sing iso ku. Pak Lurah wau pun pesem. Pesen. Pesen. Request napa wae? Armada, Lagune napa? ayang-ayang. Armada kok ayang-ayang iki piye to, Mas? Takono Pak Arif to. Armada Guyon yo lakone guyon aku ayang-ayang. iki serius. Piye lagune piye? Duh. Ngono. Duh. Terus piye? Masa gak roh apa denan? Piye to kuwi? Duh. Kowe lho. Terus piye? Kena apa? Gede dawa. Lho. Nggone bapak maratua. Kuwi apa? Gede dawa ngene bapak maratuwa ki urusanmu apa kok? Tak kluruti. Alah. Tak odoti. Nganti kaya gulu kendi. Masa ora ro lagune kuwi lho. Iya. Ayang-ayang. Piye ayang-ayang setuju? Setuju. Ayo duet karo Dodo. Oh, Ah ora gelem Pak, kuaplok iki lho. baik su. Sebentar. Agak geser ke sana jadi. Ya, viral dulu. Oh nggih. Viral, Mas. Ral. Oh, lho kok malah sewu kutho nyapo. Iki jalemu apa? Aduh, sama ya. Iya. Ayo bareng. Sing apik sayang, ayo bareng. Nah, Nanti gentenan kita kok. juga bareng-bareng ya sayang. Ya. Ono suarane fals saya. Ya lah, Sir. Sing apik. Duh, dewa-dewa ning asmara kuatno ati kaula anggon kula lapo tresno datan kendhat saking nyapa to? Ya apa to? Do pengen ya, Butuhnya do kenapa? pengen. Ah, Itu yen apa? padahal sing ra betah iku ngono lho, Mas. Ora betah piye? Kudu ngono terus. Wong kula kata-katamu kualik mulane kok. Kudu nyanyi. Telung dino ra mulai. Jajal sing ngono piye, jajal. Ayo kita coba Sing kedua, sayang. sing kedua. Nah, iso, nah. Duh, ayo, nah. Tak re. Cirelu. Tak re. Oh. Iya. Oke, gue ya. Tarik. Kok nyanyi malah komat. Duh, dewa-dewa Gede songo. Kuatno ati kangula, anggon kula lapun tresno datan kedhok saking kedhok. aku pegaten. Yalah, langsung sing kedua nak ngono tak pateni. Ngono. Tak uripi. Jabang bayang. Ya apa tekan dini to, Duk? Ku ya kena. Ayo didadoske. Nenenge, ayang. Met. Nggih. Aku saking sayangku karo Dodok sih ora ketemu. Pripun? Aku gawe wayang plek. Enten ta? Enek iki wayang persis Dodok lagi lah. Kayak dia. Hadiah. Tepuk tangan. Pak Kangko lek nyambung silak. Awakmu kudu rasa terima kasihmu Yo matur nuwun. Matur nuwun. Nyambung ke kancan seduluran kados ngeten. Matur nuwun Ora Pak tresno Kangko. tak gawe wayang. Pak, Larang lho kuwi. kuwi lek cara nggonku ndruwo ya, Pak. Ora. Ya kuwi jenenge Mr. Gorilla. Gorila nyatek kowe kuwi. Lah gorila ora. Ora. Pak kula Pak ya, Pak. Go. Iya. Omah. Sayembara. Ora teko. Ora teko. Oh dhuwure sak meter kotor kok ape jupuk kuwi. Ayo Mas didadaske ayo. Ya, dadaske. Wis kok sak lagu mesti medun kuwi blangkonmu. Wis tak seluke tak nyambat aku. Sing nyanyi sapa? Nyanyi niki. Niki mun Bareng-bareng lho ya. Nggih, wis to. Oh, Duet bareng-bareng. jare duet. Sementing durune niki. ya Allah yo. Aku apal kok. Dijeng damelke wayang komat ya, Pak. Iya, tak gawe iki terus nggih kowe. Aku yo ora enek kok. Kok dipajang ning ngarep omah ya, Mas? Padha iki ra digulu, Pak. Iya wis iki ndak karo bablas awak. Iso persis yo. Celukan. Dodok. Dodok. Dak. Ya, Tak awake. sak wae ora. Ora digulu ora masalah, sementing kan duwe rambut. Oh iya. Rambut tok yo. Mas, mundil. Musik, yo kayak apa? Bersama Dwijo. Dwijo larasnya Indonesia. Laras Indonesia.
tresnan kali ya kita penting pede nek itu Arepku meko nandi katresnan iki yen to aku sliramu ngati akoni senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen tu kapisah mring kang kuwasa kang masowe sing tak sayang kamu kok lagi lho ki kudu kelangan Mas Musti dane ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara tuwana ati kawula ampun kula kabut tresno datang kendap saking topo tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Kamloko lagi lho Oke, yang ada di YouTube Wijo Laras Indonesia. Selamat malam, semangat bergoyang juga yang ada di TikTok. Tap layar bolo. Goyang kembali bersama Wijo Laras Indonesia coy.